Ayo. Os. Os. Sayang cari manis sekar melati. Saya cari manis sekar melati. Melati suka oh manis pada rumahnya. Saya cari manis bunga melati di sana cari manis bunga saling saling suka orang saling saling.
Terposisi. Yuk. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima. Simpang lima di kota Wates, simpang lima di kota Wates. Nyebaran ketina pada putih luhur, nyebaran ketina pada putih luhur. Aku kelore bangsa adil mak jos, aku kelore bangsa adil mak Gotong royong sifat bebrayat kang luhur, gotong royong sifat bebrayat kang luhur. Mesti manam duwe watak kudu jujur, mesti manam duwe watak kudu jujur. Di laut kena ombak bergoyang kutot, gandeng-gandeng di atas kolong, gandeng-gandeng di atas jendela kaca. Jendela kaca pakai kain cuma sebelah. Aduh sayang gadis ayu, mana rumahnya yang belum konde? Saya kira belum punya rumah. Jendela kaca pakai kain cuma sebelah. Aduh sayang gadis ayu, siapa namanya yang belum konde? Saya kira belum punya rumah.
selendang ikuti irama berputar-putaran benar berpasang-pasang pria dan wanita menari gembira. Ini tari selendang. Ini tari selendang. Tari selendang ikuti irama bergoyang-goyang. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Ini tari selendang. Ini tari selendang. Ya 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 Ya, ibarat gayung lintang aku wos lakon kelaksanan bungaku nganti kaya wong kedanan. Aku gandrungi parasmu esem guyumu kang leledang ring pikirku. Sumunar cahya netramu agawe kangen atiku mongko sira pepujane atiku. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Katakan kepadanya aku rindu. Oh burung katakan padanya aku rindu. Os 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 os
Kuda lumping yang elok, Ari kuda yang istimewa, cantilan putih rahayu, Ari samping Margorejo, cantilan putih rahayu, Ari samping Margorejo. Gedruk, ya. Ayo. Sambetren. Ayo. Koyo. Mana di mana anak kami
iya ya iyo ya kuwi aku ora Ayo. Dirahayu. Yuk. Lumantar Dirayu Camping Gunung Kapyarso. Sesarengan di Dwi dan juga di Ayu Reswara. Mas sampai nyelir toh mas kayak tojak Tak kami.
saping gunung Syukur bisa para kowe digrogi ana Pak Dukuh wahono wonten pundi iki? Sih ten mriki mboten iki. Pak Dukuh. Pripun? Lah nggih Sih ten niki. mriki. Pak Wahono mangke katuran nyekar. Nggih. Walah. Nyawiji lumantar kula sakadang. Hah? Mosok pun kundur. Walah Mas. Wah nika nggih. Tak rampungne Pak Dukuh. Syukur bisa nyapa gunung bisa dadi lega Yo, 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 yo. Iya. Ilang ora La la la. Lo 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 lo. luar biasa Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Nggih, sugeng dalu para pamirsa sedaya. Nggih. dalu Pak. Niki karang diceluk niki wau ya. Nggih. Betul nganu. Ngapunten Pak Carik. Lilo, lilo. Ya wis. Yo. Lila. Karang Taruna Dharma Taruna Sangon 2 semangat ya. Wis bengi kok. Los. Niki enten melek-meleke mboten to Pak Dukuh? Keri biasa. Keri biasa malah. Iki kisah kurang keri ngene iki Mas.
Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mung marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku yuk Wis nganti talung ketiga nanging siramu ora kirim warta bareng saiki kowe teko kowe meleh
Ya getreke tarik sik Mas ya. Apa kuwi Pak Dukuh? Aduh, aduh. Mbok rasa repot-repot Pak. Ya. Rasa repot-repot nggawa tak ngomoni. Ya getreke ya Mas ya. Tarik Mas. Yuk yuk yuk. Slow. Yo. Ayo. Selanjutnya. Hop. Slow. Noplarati sampirke main jarak. Iwak kembung marai mules dhuwur diambung sing isor teles. Apa ya? Mara sawah nebang tebu nek ora mlume ora mlebu. Saru kok kowe iki. Apa kuwi? Randal. Utane wis metu awas hati-hati coba dedet saken gak sangko gak setupak ketruke wis metu awas hati-hati para kanca-kanca delok kitrae ketru. Kopi nih. Iya. Ayo Mas. Ya memenuhi permintaan dari teman-teman Karang Taruna dikasih Sido Rondo. Ya. Ya. Monggo silakan berjoget ria. Teman-teman dari Karang Taruna. Barangkali dari KKN juga. Monggo. Wasik. Yo, teman-teman dari Karang Taruna. Segera maju habis ini.
wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya Mas Heri pungkasane sliramu digawe lara ora burung saiki dadi rondo wah weh jebol kabeh banget Aku bakal dadi sego dadi sego kula ketut ku iki tanpa upama ngerti kono lamaranku sing tak nampa yo asik-asik oh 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 kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sabar ngenteni kok ngelen aku uga dadi jodone ora kena prawane tak enteni radane ora nyono sampeyan sabar ngenteni sabar ngenteni ning nyatane tresnaku tulus lan suci tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane Handun tresno bebojoan selawase Putih Rahayu asoy Karang Taruna Dharma Taruna Sangonda tepuk tangan KKN UIN Sunan Kalijaga terima kasih terima kasih semua terima kasih ya. luar biasa Tahun depan lagi dong oke deh yo Yen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya Mas Heri rasane sliramu digawe lara ora burung saiki dadi rondo hey hey sampeyan sabar ngenteni sabar ngeteni nduk Aku berapa dalam sego dadi sego Kula ketut ku iki tanpa upama asik yo Ngerti ngono ya mas Aku sing tak lomba tampan yuk kowe tukang tampan yuk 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 was kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sabar ngenteni Kowelan aku uga dadi jodone ora kena prawane Apa, Mas? tak enteni radane ora nyono sampeyan sabar ngenteni sabar ngenteni nduk nyatane tresnaku tulus lan suci tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane Agung tresno jejodohan selawase antum tresno jejodohan selawase je je sudah diajukan
Segoro Madu. Oke, Segoro Madu dan juga Enggal Bali. Enggal Bali ya. Katresnan sejati dadi Gus, ditunggu ya Mas Diki ya. Segoro Madu dulu Mas. Memenuhi permintaan dari Karang Taruna. Dharma Taruna Sangon 2 ya. Yo monggo. Mangke Pak Dukuh nyanyi lagi loh Pak Dukuh. Nanti. Oke. Sekarang Oke, Pak Duko aman. Segoro Madu dulu ya Mas yo. Ya joget ya. Mumpung ditanggapi jatilan. Di openi Mas Bas. Ini do opening kok ya. Dipakani sih karek sih. Kok gak ditarik bareng. Kari dhewe lewung wis Pak tenang ae. Wasik. Aduh. Sarito ing sadalu panas ulat mulir tirta mili krembuyung tresna tuwuh ning ati Sika Segoro Madu Nora kalis pemanise kalabuku sayang ini rasa tresno buka sliramu dan citra kayunyun kasmaran Segoro Madu. Ayo deh cilik ini selai Krembuyung tresna tuwuh ning ati yo yo Kasma
kasmaranku lir sekara matu ora kalis memanis ing kalepuku Sayang ini rasa tresno muka seliramu kan citra kayunyun asmaran sekara madu ini rasa tresno muka seliramu kan citra kayunyun kasmaran sekara madu. Itu lo ngisi. Nah, nanti dilanjut ya, mas-mas semua Karang Taruna. Iya. Kemarin itu lo ngisi mas. Iya. Mas Heri nanti ada pupus yang nelongso. Enggal Bali dan juga Limung. Iya. Nah, pupus sing nelongso. Ya, Negara Sangon. Nah, terusan. Oleh wong keri dhewe. wong Ya. keri dhewe. Bubaran ya Mas ya. Nah, sip, mantap. Sapa mas sing bubaran? Umpar moyo ingsun timbali Umpar moyo ingsun timbali timbalono Raden Marmoyo Raden Marmoyo Abang Permati Raden Arjuna Abang Permati Raden Arjuna Loro keperang negeri Ngastina Yuk. Os. Ayo. Yo, selanjutnya ya Mas yo. Yuk. Yuk. Ya. Permintaan dari teman Karang Taruna tadi. Nah. Aja tadi ya, darah rampung. Ya. Wis mestine nasibku. Aku ditinggal bojoku
Wis mestine nasibku aku ditinggal bojoku awan bengi mung tansah kelingan turu ijen pikiranku melayang Arep mangan ora doyo Arep nurut tansah kesien Gawang-gawangne semu sayang Pun kepikir nganti kaya wangian Enggalan tanah Balio aku sing neng desa tansah esemu tansah pengen ketemu ayo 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 Ya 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 yuk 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 ayo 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 ya ya yuk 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 kontur kontur ayo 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 selamat yuk ya Bablas
Yuk. Bingung, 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 bingung. Iya, iya, dilongi Mas yuk. Nah, dilongi Mas. Oh. Ayo Mas. Lera-lere. Ganti gawe. Ayo nok. Sesok jadul meneh. Oh. Ya, pun pinangkani kandungan diteruskan katresnan sejati. Ya, urutannya Mas yo. Nah, kandungan di ya. Pinangkani teman dari Karang Taruna juga. Habis kandungan nanti itu ya. Apa? Katresnan sejati. Oke. Iya Mas. Mas Diki gitu. Oke. Joget Mas Diki. Kok dorong gelem mulai yuk piye to Mas? Seneng. Anak-anakmu. Tandane seneng. Tandane seneng. Waya Bali ya Bali ora dikono kae. Nggih. Ayo anak-anak. Tidakkah kau dengar bisikan anakmu yang kini masih di dalam kandungan? Dia menanyakan, dia membisikkan, akankah dia akan dilahirkan? Katakan padanya kelahirannya akan kusambut mesra. Katakan padanya ayahnya sudah rindu menantikannya. Tidak lama lagi kita mempunyai seorang bayi yang kita rindukan. Hatimu bahagia, hatiku bahagia, betapa kita berdua bahagia. Siap-siaplah engkau untuk menjadi seorang ibu. Siaplah engkau untuk menjadi seorang papa. Bersiap-siaplah engkau untuk menjadi seorang ibu. Bersiap-siaplah engkau untuk menjadi seorang ayah. Tapi kita berdua bergantian di mana dia. Nanti kita berdua bertiga ya akan sayang kepadanya. Yo yo yo. Tidakkah kau dengar bisikan anakmu yang kini masih di dalam kandungan? Dia menanyakan di dalam bisikan, akankah dia akan dilahirkan? Katakan padanya kelahirannya akan kusambut mesra. Katakan padanya ayahnya sudah rindu menantikannya. Tidak lama lagi kita mempunyai seorang bayi yang kita rindukan. Hatiku bahagia, hatimu bahagia, betapa kita berdua bahagia. Kandungan sudah ya. Lunas ya, Mas. Kamat-kamat. Nah, soalnya orang nono piano nih tadi larang lokasi bingung. Iya, Katresnan Mas. sejati, Mas Katresnan Diki. sejati, ya. Yo. Yuk. Hea, hea. Permintaan dari Mas Diki, terima kasih atas pundi-pundi rupiahnya. Semoga rezeki lancar ya. Bagi kaum seperti ini. Joget nang kono? Oke. Oh, iya. Gemoy. Yo. Yo, kanca-kanca Karang Taruna, monggo. Boleh masuk.
Mas Yuli. Wasik. Janji tresno disakseni Bulan ing wayah bengi Mambaika keseng ati iki Aku canati neng ngendi Gewang ayu kang tak anti-anti Aku datang tinggal tresno lelahan asmara gawe sewu rasa gawe atiku jiwa Kang Mas tentremno Masih bersama Ngudi Rahayu. Kita ucapkan terima kasih kepada teman-teman dari Karang Taruna, Dharma Taruna, Sangon 2 dan KKN UIN Sunan Kalijaga dan segenap masyarakat semua yang sudah hadir di malam hari ini. Terima kasih, Anda luar biasa. Janji tresno disakseni Rembulan ing wayah bengi Mambaika keseng ati iki Aku canati neng ngendi Gewang ayu kang tak anti-anti di pedok biasa jemput saja sirone langsa aku teka gendang tresno
suci mangki rahayu. Yo, Mas Pawang, tarik Mas. Selamat datang Pak, selamat, terima kasih. Ya. Tonggo atiku ana limang perkara. Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat petengira ingkang luwe. Kaping lima dikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Mugi-mugi Gusti Yo. pangeran Iya. ijabah. Ayo. Ya. Ayo. Iya. Yuk. Ai. Yuk. Yo selanjutnya yuk Mas yuk. Yuk Mas Fikal yuk. Klono siwaton nara aja mudha ing Panaraga. Siyaga ing yuda lawan Raja Raisinga. Kasta pusakane pecut Yayi Samantiman. Trapas sing prang pupus sing barong alas roban. Yo hai perangetan saya rapi. Yo hai padha seti kekarone. Yo
Yo, selanjutnya Mas yo. Ayo nok pulang nok. Ndak golek ibu. Kanan kiri pripate milang milih esepe nguciwan kawe eseng semekamulyan busana nira sutra Pancewarna lelanget teksan oke manis sesulis kanca domreneo iki lo jadilan Jawa indah jogetane tansahan mojo krono ora ketinggalan uga akeh kreasine Budi Rahayu tansah indah jogetan yo. Yo, selanjutnya. Iya. Iya mas. Masih tersisa 6 lagi. Ayo. Ayo pulang. Yo, sak lagu tarik ya Mas yo. Pupusing longso Mas. Gedeng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku Iya, Mas, sekarang taruh nawal ke sing wong nyuwun. liya apa pancen sliramu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara Sesat ning jero dodo pancen nglarakake. Arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas bosen rasa tresnaku. Opo iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku nangis rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. paribasan kangge ditanging ngakoso kowe tega gawe lara marang tresna
jawabke sliramu peto ati peto lambe Wis kadung mati rasane kang wis rungokno tangisku becike kowe saka uripku paribasan ngrangke lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno sepurane ben gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu yo tarik ya Mas yo ditunggu liwongnya ayo Dek ing sisih kidul tanah Jawa tumununge ana segara kang nyata gedhe ombake Bulan tumulak narakan saben wayah Kreta kencana atati titiati pasar nyantewa ono tandingi katon sumunar uga nang semake rangger dewa bisa gratekake Rara Kidul Kanjeng Ratu Segara Kidul Rara Kidul kang tumunung ing kraton Segara Kidul oh yuk yuk selanjutnya yuk sudah pagi besok liburan yuk Ayo sayang pulang liwat angin sore diteptaken ning ati ning pangapurane durung bisa nemoni kok suwun slirahi
welem sabar ngenteni percaya sayang aku ra bakal lali aku kangen siramu oh iya padang rembulan ing pelataran saya gugah ati kang kasmaran wanci wis wangi tan saya sepi saya gagah suwunge hati kanggo sliramu sing tak tresnani ayo ya yuk ayo ayo yo bablas iya ayo os bablas demite oh sik ngasih yuk ayo ya mas yo lagi mas yo bablas ayo kondur selanjutnya oh kesan gas tuman ya yuk angel ya bisa ayo mas yo pintu kurang jeruk men yuk ya wis yo enak panas mongso ketiga lemas sing tak rasa tiwas aku takok mbok tinggal lunga tega ning atimu ninggalake aku kebangetan awakmu garing sing tak rasake janji laku aku mbok tinggal mlayu nipo tangi aku koya awak yo tulung anen aku opo ra kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak obati
bareng mari kowe lali mari pasang besi mabar eling bali aku mbok aku si satenane aku ngerti ilat tanpa balung wis ditulung malah mentuk sakarepku tutut nolaku. Yuk. Ayo. Yo dibarengke ya Mas yo. Lanjut lewong. Yo. Marmoyo ing suneti Bali Marmoyo ing suneti Bali timbalono Raden Marmoyo kepara nyata Mandraguna menghormati Raden Arjuna menghormati Raden Arjuna kurang perang negeri Ngastina sampun ayo awas ya selamat Moga teman-teman Karang Taruna dan juga KKN berkumpul berjoget bersama Sakarja. Siapkan sawermu Mas. Yes. Yuk. Yuk. Lewong ya Mas Tongso. Os. Lewong. Ya sekali lagi Mas yuk. Yuk. Wah, ganteng Jakarta ya.
spesial kagem Karang Taruna Dharma Taruna Sangat Dua dan juga KKN Uin Sunan Kalijaga serta dengan masyarakat sekitarnya. Terima kasih. Ya ya yo, ya ya yo. Mugi Gusti nglilani tresnan kumpen kalagi mati. Terima kasih. Terima kasih teman-teman Karang Taruna dan juga KKN Uin Sunan Kalijaga beserta Bapak Ibu semua yang sudah berkenan menghadirkan kami dari Ngudi Rahayu, tentunya masyarakat sekitar Sangon 2. Terima kasih sekali. Anda semua luar biasa apabila kami dalam melangsungkan kesenian di malam hari ini. Banyak salah dari keluarga Ngudi Rahayu, aturaken agunging pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Kirap kesenian jadilan Ngudi Rahayu kami jadi saking samping Hargorejo Ungkap Kulon Progo. Mobil kalau saat rombongan yang caos atur pasugatan petani ngarso panjenengan setuju kata lepas suka kirangan saya itu saking keluarga geng Ngudi Rahayu dan sangat renang geng Saputra Pangasami. Katakan matur nuwun dumateng GP Audio Sound System yang sampun paring panjang uyup pentasipun Ngudi Rahayu wonten ing dalu punika. Kita akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun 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 matur nuwun. Merdeka! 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 Nggih.